Mboten nek anak kula niku pengen duwe anak, Mas. Lho, nek kan rening cedhak pondok kula niku kok pengen duwe anak iku sing jenenge iku religi. Poso wingi keturutan, Mas. Anak kula metu lanang, langsung kula jenengke laire pas ulang Ramadan. Kula jenengke Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Bu Kesi coba Bu sampe nembang sik klasik-klasik luwih dhisik Bu nyapa nggih kula kangen kalih jineman uler kambang nah kuwi sing mat-mat mawon nggih niki piyayi sepuh tasih kuwatah ingkang sami mresani senadyan udan hawane adem ning piyayi sepuh ingkang tresnani kalih kabudayan kesenian menika tasih kathah matur nuwun nggih bapak-bapak sedaya mawon wah niki setia wong mriki iki kulino mirsani wayang klasik wayang alusan kaya Ki Haji Anom Surata, Mas Bayu Aji kaya ngono. Dadi penonton jetis niku sampun terbentuk sangat luar biasa anggenipun mengapresiasi terhadap budaya wayang. Yo, saiki nggih tamba adem nggih tamba ngantuk Mang Sugata mawi jineman uler kambang. Ya, coba Bu Sukesi Rahayu. TB monggo pinarak mriki pujiku muga langgenga puji Bye.
Dados menawi wonten segmen gara-gara niku santai. Nggih. Nggih. Dadi setelan-setelan diman-iman mawon nggih limbukan. Lah, teng mriki ni sak metune mawon. Lah leres. Wong gara-gara iku kok rogoh-rogoh rasa. Nah, nggih. Cara ibarate awake dhewe iku mung tirakatan. Melu seneng mergo tasakuran PTSL nggih Mas Petruk nggih. Josari. Nggih. Nggih. Gara-gara kenapa kok takoki sing metune Gareng Petro Bagong Mas Andi? Sebabnya kenging napa Mas? Lah kula takon kalih panjenengan. Nggih pancen sampun pakemipun nek gara-gara niku ingkang medal niku para punakawan. Nggih. Jatosipun menika ajakan untuk kebaikan. Komplite Panakawan niku lak pana weruh kawan kanca, tegese weruh marang kanca, ngertiya karo tangga, ngertiya karo dulur. Semar Gareng Petruk Bagong, Samir Khairi Fatruk Minal Bago. Sing tegese segera tindakan kebaikan, jauhi hal yang buruk ngoten niku. Oh, sejarah amar makruf nahi munkar niku lho. Nggih. Dadi ana sejarahe punakawan kuwi, Mas. Nggih, merga niki asane para waliullah jaman semanten ngoten niku. Teng Mahabharata India, Gareng Petruk Bagong ngeten niki mboten enten. Dagelan nggih mboten enten India niku. Mboten enten. Nek Pak Ladusi ngenten nggih mriku. Nggih. Pak Ladusi polisi nggih. Ngrembug sejarah gara-gara metune punakawan. Nah, kowe lak ra ngerti to. Piye, Mas? Sejarahe nyuwun sewu Bapak Haji Sukron Suwondo niku kagungan putra sekawan. Papat. Ingkang sepisan menika Mas Kalingga Purnomo, nomor kalihipun Anom Dwija Kangko, nomor 3 Mas Cahya Kuntadi, nomor sekawan Retno Dewati. Kok hafal men karo adikku bareng. Gangsal kula. Lho. Sik. Lah kok jenengmu kok beda karo Mas iki tak cekakno iki kanca-kanca Madangkara iki ora ngerti. Aku ya lagi krungu iki. Sejarahe kenapa to putranipun Rama Sukron Suwondo iku ana papat. Ana papat. Iki nyuwun sewu wonten sekawan unsur. Lho. Ingkang sepisan menika Kanalendran, nomor kalihipun Kapanditan, 3 Kasatriyan, sekawan Kadewatan. Wah. Aku lagi jenengan mboten diceritani ramane jenengan. Dereng nate malang kula didhawuhi bab niku. Kuwi putrane ora ngerti, kowe wong liya kok ya paham. Dadi sing dhuwur dhewe Kanarendran, Kanalendran, Kapanditan, Kasatriyan, sekawan Kadewatan. Niku unsuripun putranipun Bapak Haji Sukron Suwondo. Kowe keleru bleset. Aku rek iki nyuwun sewu piantun Ponorogo iki ben cetha Kersane pirsa. kok iso Bapak Sukron Suwondo duwe putra tur dadi kabeh. Tur ya hebat. Nyuwun sewu niki kula buka sekedhik nggih. Menawi panjenengan dereng ngertos cobi panjenengan midhangetaken dawuh kula nggih Mas. Iya. Kula tak nderek mirengaken dawuh panjenengan penemban. Iki ben ngerti piantun Ponorogo iki ben ngerti sejarahe. Madangkara ya ben roh. Kenapa putrane Pak Haji Sukron Suwondo sing pertama kuwi kok Kalingga Purnomo? Apa kuwi? Nalika semanten sak sampunipun Rama dhaup kalian ibu. Ingkang ibu menika kepengin gadah putra ingkang pasuryanipun niku mencorong kados dening bulan purnama ning sageta dadi raja, dadi ratu. Akhiripun wonten ibu nalika sare dipun impeni kalih Raja Kalingga Putra. Kuwi apa Raja Kalingga? Raja Kalingga niku kerajaan pertama. Jaranan. Apa kuwi? Petaran ya ndi, Be? Kalingga Putra. Menika lho jenengan ngerti Gunung Kidul? Gunung Kidul. Oh, Jogja. Nggih, Gunung Kidul ngertos? Ngertos. Niki tasik ngidul malih. Segara Kidul. Lah iki sik kidul neh. Australia Ngidul neh pokoke. Lah ndi kuwi? Wis pokoke kidul. Niku Kalingga lajeng medal awujud jabang bajul jabang bayi tak keprok kowe. Aku ora pas ana baju lewat ana adike lho, Be. Jabang bayi medal pasranipun mencorong kados dening bulan purnama dipun impeni karo Raja Kalingga dipun paringi tenger Kalingga Purnomo. Oh iya masuk akal nggih. Kuwi babakan Kanarendra. Lah, mula derajate Narendra mesti dadi pemimpin wong nyaki dadi lurah ya. Lah, menika pas karo jenenge. Lah, sing nomor 2 iku unsure Kapanditan. Ibu nika kepengin gadah putra ingkang dados kaya dene watake kaya pendhita. Akhire turu terus ngimpi sare
ngipi sare ngimpi ditekani Anoman Pendhita Kendali Sada. Leres mboten, Mas? Ya ning kuwi kethek nyuk. Lah kene niku jenengan iki kula crita dhewe dereng lahir, dereng lahir. Iya. Sing ngerti meng kowe ya, Bu ya. Aku sing ngerti. Terus Ditekani Anoman, akhirnya dijenengan nomor loro Anom Dwija Kangka. Wonge nonton ora lho, Bi? Halah kuwi tak critani wonge ra ngerti sejarah ya. Lajeng nomor 3 nika kasatriyan. Satriyan. Ibu nika pengen duwe putra sing kaya satriya. Akhire pas ibu turu ana cemloroting senjata cokro. cah anu apa Kunta. Kunta napa, Mas? Wijayandanu. Kunta Wijayandanu cemlorot cahyanipun mlebet wonten rahimipun ibu lajeng medal sampeyan Cahya Kuntadi saka tembung Kunta. Pusaka Cahya Kuntadi. Lah nomor 4 Retna Dewati pengen gadah putra ingkang wujud estri kagem jangkeping sampurnaning gesang Rama kalian ibu milanipun diparingi nugra kalian dewa wujud putri ingkang paring asma Retna Dewati. Derajate bab Bab niku kadewatan. Jane arek metu aku karo ibu dipletes ning jero. Lho, akhire aku mboten nek anak kula niku pengen duwe anak, Mas. Lho, niki kan rening cedhak pondok kula niku kok pengen duwe anak iku sing jenenge iku religi. Anakmu ben religi Kaya Muhammad Al-Fariji. Nah, niku nek Santosa Joko Mujiono niku kan jeneng Jawa. Poso wingi keturutan, Mas. Anak kula metu lanang. Langsung kula jenengke laire pas ulan Ramadan. Tak jeneng religi langsung, Mas. Apa kuwi? Muhammad Ramadan paling, Mas. Alah, sakake sing gawe kuwi. Lho, bar. Romadi kuwi sakake sing Jawa Romadi kuwi. Ramadhani. Ramadane kata sing damel, Mas. Muhammad Rahmat paling. Rahmat ora pas Ramadan. Lah kuwi apa? Anak metu lanang pas ulan Ramadan kula jenengke Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Lagi panganan tok kuwi malah. Lah nek wontene pas ulan apa? Poso. Lah nggih napa kula salah? Iya, Lah nek nyeluke coba mau nyeluke apa iki sore ngono iki arep buka. Takjil. Esuk Yo imsak terus ngoro anakku. Nyicipi, Mas nggih? Oh nggih. Mboten wau niku kan cek omong-omongan tembange iki lho. Ya ngantun kene iku senengane klasikan. nembang yo betul. Aku nek klasik moh aku nek rekreasi moh. Rekreasi. Kreasi. Lah jalukmu apa? Lagu kok sing anu sendro. Iki dengan lho Mas Dar. Dar sapa to, Be? Mbah iki anggotane mriki napa Pak Minto, Mas? Mriki. Mriki nggih. Ayo nyang mriko terus to niku. Lah ngono wae. Sendro. Apa? Ya sendro to. Rame-rame mlebu pasar. Kowe tak tonyo lho iki. Wonyo lho kali. Keduren. Mbah Narto niku lho, Mas. Nggih, keduren. Iki rame-rame mlebu pasar. Lah semene rame-rame ngoyak dara mabur mulo adu kuwi. Sanes niku. Lah kuwi apa? Dawet ayu, Pak. Oh, Dawet ayu pripun? rame-rame. Rame-rame ngoyak dara mabur pasar. Jadi yo Iki aku lho. Enek ngisi-ngisi tau apa lho dari iki madang karane ngisi-ngisi lho aku lho. sing sini iki kowe iki kok ngeyel. Pripun to? Rame-rame mlebu rame-rame ngoyak dara. Pengen nembang niku. Nggih, Pak. Nggih sareng-sareng kali sinden mawon. Oh iya iki ben Tapi anu Mbak kita. Rame-rame Pak. Dawet ayu. Rame-rame. Rame-rame Nah. mlebu pasar. Ngoyak dara mabur mulo adu. Dapat ayu ya wis ya monggo diaturake bareng-bareng ya. Coba nggih. Nggih, manut karo Mas TB nggih. Ya coba diaturake. Rame-rame mlebu pasar. Wangel mentok lagu. Wis sedengane. Monggo Bu Kesi bukane Bu Kesi. Yo, coba. Monggo Bu Kesa.
Pak. Apa ta ayo? Merame mlebu pat. Selatihan aku selatihan lagu rame-rame. Iya. Wong sing jenenge Nuwun Sewu pelawak niku kan kudu Wiraga, Wirama, Wirasa. Lah niku Pak, saestu. Wirama tegese ngerti karo gendhing. Gendhing kedah ngertos. Wirasa ngerti karo rasa, Wiraga ya ngerti karo joget. Joget. Nah niku nggih. Lho, lanipun Ngoyak dura Mas Dura. Ngoyak dura mau. Rame-rame mlebu pasar. Lha ngono lho. Patut suara Bukesi ya. Patut suara Bukesi. Hah? Terus kecekel pisan lagi. Nggih, sesuk lek melok dalang kono digawe. Gawe rame-rame mlebu pas. Loh, kembali ngono, Mas. Mau ono titipan Mas Andi. Nggih, anu Mbah Mirah wau ngersakaken lagu apa? Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Ya coba kaya apa Genduk Birgita Ayu, ayo karo Winong Nawangse. Wah, tak durunge Mbak Lucy mengko coba. Iki lagi viral iki. Iya, Mas. Durung tampil iki nggen limbukan mau. Ayo coba kaya apa. Nduk, Dasare yo ayu lho Mas ya. yo sayu tenan. Wis sinden saiki ora ana sing elek, ayu kabeh. Pantes lah. Pelawak itu sing elek-elek malah. Iya ya. WB. Wah, Tak tolong. iki saiki. Loh, arep ngopo? Pak. Oh, anu to. Nah, pamundhut saking Mbah Mirah nggih. Nggih. Nah, karyanipun Ki Gedhuk Siswantara Kediri, Kitir Sumilir. Nika ditembangke karo bocah-bocah Jawa Timur, Mbak Birgita karo Mbak Winong. Wah, monggo dipun aturaken Mbak Winong dan Mbak Birgita, Kitir Sumilir kunjuk Mbah Mirah. Monggo. Yuk.
suwun. Pamultanipun Mbah Mirah wis diaturi ya Mas. Nggih. Mbak Lucy mugi-mugi nggih anak-anak kula sinden iki ndang melejit nggih. Buktinipun sakmenika pun wiwit Birgita niku pun wiwit dados bintang tamu. Nggih. Terus Mbak Winong yo wah Sering Mbak Umi. Sindene panjenengan niku malah sampun melejit lho Mas. Melejit, Mas. Nggih to, Mbak? Sudah, nggih. Sing derek Cuman, kantor Mbak, Wiraswara. Nggih. Sinden jenengan niku wis melejit. Nggih. Lah kok sing kagungan malah ra rumangsa. Piye napa? Jare Wiraswara sing urung melejit. Nah, sindene kan Mbak Umi, Winong. Iya. Diwiwiti saka Bu Kesi. Bu Kesi pun. Mbak Umi, Winong, Birgita. Birgita. Nek sindene wis dalange wis kondang. Wiraswara Mas. Nggih. Sampai Mas. Dek zaman berjuang cara kelingan Mas TV Pedro juga ya Mas. saiki ana ngerti
Setunggal meneh Mbak Lucy, jenengan kali Mbak Trihastuti wau lho. Lestari dereng diaturake. Oke. Mbak Tuti ya Mbak turun gunung Mbak. Ayo. Ini lama tidak bertemu semakin lama semakin cantik. Suwe ra ketemu karo Inces Tutik. Janggute saiki nyantis. Nggih. Napane, Mbak? Glowing. Glowing turun. Dipun aturaken lestari mugi-mugi tansah lestari silaturahim yang terjalin antaranipun sedaya para warga masyarakat ing Josari kalian warga masyarakat ingkang mapan wonten kiwa tengenipun lan dipun ayomi dening Bapak Kepala Desa Pak Joko. Lestari monggo dados yuk. Terima kasih Mbak Trihastuti, Mbak Lucy matur nuwun nggih. Sami-sami. Sehat selalu, mugi-mugi saged pinanggih melih. Alhamdulillah. Dan kesempatan Mas TB, Nggih. Mas Indro. Nggih, Mas. Terima kasih atas dukungannya untuk Nggih, menggembirakan sami-sami suasana. Mas Ayo.